Nyapa wae kancane bajing Lombok kowe rene. Ngalih. Rupamu kaya tungkak ngono. Bocah ki piye to wi? Senane mak senane sing duwe. Kuwi bondone sapa? Balik. Bondone sapa-sapa kowe arep nyapa iki nyatane ya ora kangge tak colong kowe ngaliyo. Lah nek wong nyolong desa rene. Wo, wong iki patang ngejak HP ngejak geger iki. Ayo. Abi, abo, lelah iki entuk meneh iki kena huruf-huruf. Wedang, kopi, gula, Jawa. Iki anak meneh iki. Diadai gawa balik iki cetek geni mboke. Wedang, kopi, gula, Jawa. Suku kupat kurang bumbu yo sambile akeh men renek sing ceblok ya. Yo nek blarake barang telu. Jajal tak gandolane sik. Ngomong tau gandoli tak. Kok awo. Waduh. Kapok ceblok tenan po aku. Domonge ra kenek kowe. Penekan. Golekne blarak mboke ceblok yo nek jemute. Nek jedal. Nek endi keboku mangkae. Wah, kowe apa? Diambilane. Abo, wedang, kopi, gula Jawa, tuku kupat, kurang bumbu, ojo papat, kurang ayu, jine kaya bulan, ki nek ki. Ayune kaya bulan tumpu jebrak gebel balan. Abu la abu. Pepe. Alhamdulillah Yahmene wis oleh rosokan. Sopo ngerti sampean dadi juragan rosokan. Ora ya keren aku ngene iki. Alhamdulillah isu-isu wis oleh penghasilan. Timbangane nganggur ora ya wis bersyukur ra ketang titik. Tapi wetengku ya wis luwe. Enek sego ra ya. Mangan ae. Pepe. Piring iki nek kabeh endi to jane iki? Mangan karo opo ngene iki rene ajang iki. Iki ae mangan. Pepe. Iki ora enek piringe enek sego apa ora njajal tak endangane sik.
Wah, enek bae. Alhamdulillah, sedina iki sik iso mangan. Beh enek, jangan ra yo iki yo. Tak endangane sik. Jajal lah tak endangane sik. Lah, lak yo tenan to. Mek gur dicepaki sego tok. Beh, jengasu yo enek. Jangan tenan lho. Jaluk ngene kopet ae. Beh, segorong dipangane wis reget anjing. Kayu musimnya udan, enak yo nggih ngopi. Walaupun kopinya pahit, ra masalah. Saya ada duit, tapi mah kerja ora iso udan. Pahit. Kalau nggak kita nggak jamu. Duh, wates power nih, mana sego, ngopi rek kembung weteng yo. Tapi yo wis ben enek kopi yo. Los. Oh iya, kenapa ngarit lho? Bukan dangane cerak udan lho. Enggak nih kok. Itu rong tahun aja ungkal. Yo mesti dapat kerja. Iya ungkal ada suwi yo orang lanjut. Dia ungkal amare kerja lu adik. Tapi tuku urang dhewe duit. Alah jangan masuk orang duwe wis ngene iki lho. Kagak koro. Penjane serang panalite ngene iki lho sok golek ganti. Wis tadi ra foto, nek gawe ya. Lah jagate wis peteng ngene, cuacane udan. Iku teko Tegalan pada wis kudanan. Ora malah keplok. Nah, gak kadene. Bari tilep. Yang kopi sanae. Mesti iki ben lanjut iki. Beh, kae kopet ning empel. Menolong polisi go anyar ora yo beneran iki. Duwe sego anyar ra we? Helah, awakmu to tos. Kowe nyapur ini. Aduh. Beh, aku ini ngene lho. Neng omah iki ape mangani mek gorene sego. Piringnya ya ora enak to. Enake kreyeng lho. Tak adai kreyeng iki wis lumayan bersyukur enak adai. Kayak ning omah iki nek jangan. Aku rene mayu, tiba ning kono segoku numplek. Lah wis njuk sego ra. Syukur-syukur enek jangane aku arep lho luwe ngene iki weteng. Lah kok mikir awakmu aku lho yo mangan tos. Aku mek ngopi, ketemu teh kembung. Kopi-kopi ya ora apa-apa, aku ya arep tau peket isu rong ngopi aku ngi balik golek rasaan langsung rene. Kopi apa? Iki mek sak gelas tok. Iki lho mek kopi-kopi tok ana gulane. Rumah samu. Beh, kere.
Yo ben kayak ngono kuwi onone kok. Aku wis ngerti paham, kowe rene mesti njaluk-njaluk, wis mesti. Yo ben pisane omongnya iki. Ora ngono iki wis meneng ngono lho. Ora iso. Lah kowe iki arep endi nggo warit, nggo gosekan. Yo ngarit no. Beh, kowe iki arep endi ngarit engko lho. Nyapa mau gandoli lho. Beh, wong luwe-luwe ning kene salah dolanan karo aku wong yo sing mendung lho timbangane kudanan lho ngene ngalas. Lah wingi ngerusu yo ngape ngarit ae. Tak tinggal kene ya. Ya, gua ngono. Beh, njaluk kopimu ya, titik Beh, puai to. Domongi ora percaya. Beh, darahku emang lek ngapusi lho. Kapan aku ora ngapusi iki? Jangan ngapusi iki. Beh, ngene iki timbangane meneng mbok dolanan nopo ngono lho. Dolanan opo? Ini kape ngarit iki lho. Jadi ganggu. Aku ora ganggu awakmu. Aku menggo ngejak awakmu nyantai dulu lho. Bene rileks pikiranmu iki. Golek opo panci-panci kono lho. Tinggi dolanan. Ki dolanan opo terus. Ini sing ganggu aku aku ngarit piye ya opo? Ora usah dolanan rono. Wis to, engko tak ewangi tegalan. Ndang jipun pancimu sing gosong ngono lho, engko sing kalah dicoret. Wis jajan, aneh iki jan. Anjing, syukur asih domba badok, enek kopi. Tapi pahit men. Timbangane ra ngopi, ombe ae. Ning di toko petmu. Oh iya ram, aku dadak bolong sabun ning ding iki. Jadi kopi kok mangkane to terus? Kancane ora ngombe kok. Kopimu pahit tok mandek ning gulu lho. Tak balene apa piye? Tak utane ning gelas. Aimu no pendopo iki. Wes to, tenang. Engko lek manut aku demen-demen permainan anyar iki nggo. Piye? Siap ra? Wis ora dolan-dolanan kate bengi aku budal gelamban. Bel linggo kene sik lho. Tak dodol permainan seru-seru. Wes to linggo kene. Jawe ganggu pe gelamban kuwi wis opo rada panas. Anggo kudanan kok. Terus engko ora mau iwangi aku nggo mestian. Wes to linggo kene sik. Tak ewangi. Kapan to aku ngapusi iki? Oke. Tenan ya ora cek omonganmu lho. Bae ngapusi tidak nono. Piye to jane lek nyekel omongani? Apa kena dicekel to omongani? Terserah, pokoknya kudu diwangi, kita ora wangi. Yo wis to gampang. Terus kepe main opo? Aku nggak paham permainan opo iki jenenge. Wis to manut aku waritmu lho selen karo engkalmu. Manut aku mending. Oke. Wes ngene tanganmu ngene yo. Nah, wis to. Nih. Yo, ayo. Iki lek tak demok tanganmu anu ya, tekun ya. Ndang tekun. Ya, terus piye iki? Aku ndang demok. Aku lah. Ya. Ya. Ki. Wes ta iki. Wes. Ndang iki. Ya. Terus. Lho, iki nekokno iki. Ndang gendi awakmu. Ki. Nah, menang aku to. Lho kok iso? Ya iso no iki aku menang iki. Ki gak terima aku. Masa dia kalah lho. Lah iya. Cilik. Lah iya iki aku cilik menang iki. Ya terus kok iso menang piye wi? Lah iki gajah gede terus iki semut cilik uwoke lek dikruyuk ora yo kalah. Oh iya, oke. Yo, lanjut. Wis paham rong? Ya. Ayo nek anu ayo. Yo kowe sik. Ya iki. Yo. Yo. Ki. Iki. Ya. Iki. Lho, menang aku nek to iki. Kesalehan iki. Sok ketemu aku kalah. Wis cilik lho padahal, mosok kalah. Yo, lanjut.
Ayo neh. Ayo toh. Tapi aku sih lho. Iya, Ndang. Angka sing menang kowe, engko sing aku sih minta aku menang. Ya. Ya. Dan. Si cilik sih, yo. Sing cilik sik. Saiki iki sih, yo. Iki. Nah, iki menang nanti aku gede iki. Yo, menang toh? Ya. Yo. Hihi. Seneng aku. Weh. Ono sekali nih menang diratak nih raya. Iya ngene. Lutut dhisik nang ngene kelakuran tak bales. Bales nae. Ayo nih, rong trimo aku kalah ngene iki. Oke. Dipikir aku udah cerdas so ngahne kentus. Kentus enak apa nih? Ayo. Atur posisi. Enggak gini wes. Yo, Yo. bos. So dhisik. Aku dhisik. Bang. Kik. Yo. Yo, lo menang aku toh. Kok iso lho? Ya iso iki kemeng gajah karo semut iki lho. Aku mesti dhisik lho, terus. Lah iya. Waktunya balas juga nih. Yo. Piye, nah bawa sih? Wes jaga wes. Aku mau ngapusi ayo. Wes. Wes. Abang arek. Ya Allah. Piye tuh cak kalah nesu. Aku melu arep yo. Ora usah wes dolanan dhewe. Mulai. Jan kento sing ngakali wong tuwek tok. Kancane ora sampe jak dolanan. Lah aku mangke dikalahne ae. Jan cah ora benyek iki. Duh ini. Saya kentus sih waya selepakan saya ini. Kebudan malah saya idolanan selanggena. Arep nesu ya kepiye kanca. Diladeni yang ngerugekne kancane. Langgenak nan. Kini oleh pakan iki piye nyandi iki kok. Pemunggah rono ae. Abi, abo, ora nek apa-apa blok ya. Pesan, babi, kula, Jawa, tujuh, papat, kurang, ayu. Ora nek apa-apa belas ya nek gadung iki tak pangan mang wisan. Lingguh kene ae. Ora sih kaya aku lho. Ora nek sing menging bebas pokoke. Wae setan radial demit randelet ganggu aca ae. Turun dalan ae dene putus motor. Terima kasih Koko Bro. Deng uploadannya gadul uploadannya gadul Rono sing ganggu kaya aku iki. Bebas turu kene ya udan tangi hai Dan iki piye? Ya usudan belum deh keramban ora engko. Oi. Ini ada apa nih iki? Oh, iya. Kentus. Oke.
Abu, abi, abu, abu. Ini ki gak nemu apa-apa ya, kambil-kambil ya ra ceblok. Kambil, nyeblok ambil. Woi. Abu, abi, abu, abu. Wi. Wi, nek sapa wi ana sing duwe ra ya wi ya. Jaya ayo, engko golek duwe ra ya. Golek ya jaya ae. Lah kene ae. Nah, kira apa sapa iki? Jaya iki. Apik tak gaene ae. Mending longgar. Apik tak gawe. Pokoknya golek ira ya. Yo, sakwarariku keris biyen wis. Wi enak lombok wi. Enak sing duwe ra wi ya. Dirae olah ra ya wi. Tolong ae tembung ora olah. Wah, anak wonge perang kok ya kira-kira. Tak menek kuwi ae apa piye tak endangane kondur lek anak wonge lek ketok. Menek ae. Enak ae. Enak sing duwe pra ya. Mbok De, Pak De, Bule, Pak Le. Kula dijaluk lombok. Jale nggih kumpul ya. Heeh. Ora anak wonge. Tibake aman. Ora anak bedak lombok ada rok. Ayo lombok engko wah nek pacarku mesti demen. Tuh caling ini Junet ya. Ngapa lagi lombok kancane? Tuman. Nah, saya kudu danai. Dan apa ku? Ke pempes. Sopo iki? Wah, angkrek kelakuan opo iki kaya pempes ning kene wong. Aku kaya ngene. Oi, enak. Sopo kae? Enak suara enak rupa, momok apa gendruwo? Disebut angkreng kamu kuwi. Aku nyelong lomboknya madeku tuh. Nyapa le kancane bajing lombok kowe rene. Malih. Rupamu kaya tungkak ngono. Bocah ki piye to wi? Senene mas senene sing duwe. Kuwi bondone sapa? Balik. Bondone sapa-sapa kowe arep nyapa iki nyatane ora kangge tak colong kowe ngaliyo. Lek nek wong nyolong desa rene. Oh, wong iki patang ngejak HP ngejak geger iki. Ayo. Wen. Sopo kaya suarane gelut Kaya suarane kopet. Iya kae. Parah nih saiki. Nah, lak yo tenan to. Kopet kae gelut karo Junet. Kae. Dolanan rong mari wis mlayu. Kompor yae. Kudu wae.
Ayo terus. Ayo hei. Woi. Ayo terus. Ayo pet balik pet. Ayo. Iya. Ayo pet. Balik nih. Ayo pet. Seru ini. Tonton nih. Ayo terus kopet. Ayo pet. Ayo terus. Kopet menang kopet. Ayo pet. Ayo pet. Didu karo kae. Terus, Ngajar kae. Asma didu tuwek-tuwek. Oh iya, ditenono. Wes to. Wis, yo. Gara-gara kae kentus kae. Cekon. Ajar ae. Ayo pet, kudu menang pet. Ayo pet. Beh, jagoanku menang puas aku niki. Ayo terus. Ayo hei. Tekelan bayi pelajaran kehitungan adulasi dia. Oke. Tes konsep. Beh, jos pinter lek main. Piye. Beh, yo sik banget no. Jagoanku kudu menang. Piye we? Kurang suwi tapi. Aku kok piye ta iki? Bagus ya. Ya, Sip. dan ayo. Pisan oke Lele, nyapa aku mau tekeli. Gak apa-apa iki Lele. meneh hadiah. Nyapa aku mau tekeli. Nggih hadiah. Gelutak kan oleh ayo. Heeh. Lele ayo. Wis to. Wah, iki jailah, iki lah kena nyanyi wong tukang batu cangkeme alak ta iki. Oh, bae kupok le engko calone le. Terus pet, cepet pet. Cangkeme kulino le. Ayo le. Le. Kalau kamu Nyapa kowe? Kowe kulino. Aja aku. Le. Lo kupok sampean pos. Kasih. Kapok le. Kilo. Lah.